Ya ya sing akeh mangan. Lawe lur lho. Yo mangan awan ini iki wisan. Bar kuli mangan awan rasa iki. Wah, dilawi opak lur. Lha kuwi implek-implek kuwi lho. Iya lah iya. Lah kok lah ki iwake lur iwake. Itu sing akeh. Gampang. Sing akeh yo. Wah, lah gila. Iwake empuk lur. 18. Tuh lah jiko iku sak wipet lho. Klei dikur lho sampai rantai susah sini. Aduh. Apa sing arep ngenteni kowe? Wah, war lur. Wah, jane seneng mah. Pakai opak iki. Satu kabeh. Kesur kasak. Untuk kan numpang lalu dari. Ya disikar mah. Disikar. Untuk ya. Wah. Jane enak iki. Iki disikar wae. Anu nggih maku ya ora kena. Apa ya? Wah. Biasa papat koyo 8 empek-empek. Pas 10 kan. Itu loro. Itu kita untuk ke ora cukup. Cukup yo meter Orang kalian anu juga. Ya lunas pinggire sak meter 20. Ini belakang nih. Lah iki. Triplek arek. Dure lemir. Nah, apa musuh? Iya triplek. Triplek wis Wes sapa Suprat. Otim. Lah. Lek kowe lek didudahi penak wong karek masang plek terjadi. Engko karek ngecore kandel tipise. Kan ambune 20-an lho nek. Ileh barang-barang yo tapi. Ileh barang wis nganggur ya wis pramuk ya. Tumben gawe neh. Lah yen wis semari kok. Nah kali dadi kayu bakar ya. Jangan kok nggak sambungan tuh. Sambungan gini. Nyetane ya. Ora cukup wis tekakno kuwe tok apa to? Ora cukup. Ditrek ora wi. Landa. Semer-semer ngene iki pas. Jangan kepedesan. Enggak, iki ngomongne nyeritakne kene iki pas. Wah, lek nang omah kaya bom. Tenan pas nang omahku wis. Sing doyan gur bojomu tok ngono. Anake kadang mek njupuk titik. Mangkane jangan dolan. Wah, awan pangane lur. Iki sambel pecel. Karo emplek-emplek telo iki. Menune awan iki. Wah, jane iwak lur. Iwak empal. Empal rene lungi. Iwak empal. Wek jangan tahu ada enak. Nuai lho. Cek dipanasne iwake lur. Mangan ben rasa ya. Tumpangnya kene ambil. Wah, mangan wis piro. Kan tegane kabeh dikira golek. Macam, Mbak?
kono. Arep. Warep kono pae. Ngrasani bojone kono dingoni titik. Semuanya sih wegan, Nek mangan iki piye ya? aku tak sambelne, engko timbangane Tak kira-kira dhewe sampe mangan kakean. Lah awakmu kobel lek sore gampang luwe ngono lho. Emang ya? Kate nanti Ya. yang dia anu beli barang kuwi. Urung yo ngarep dhisikne ngono lho. Kate pira ta? Ngene. Telu. Nek kowe engko ngatur kuwi tak takoki. Iku tepen sik lagi. Aku tambahi 5 piye? Hah? Tambahno 5 ae. Mene. Oh, Limo wis karo beli barang urung. wong. Ora ngarep no. Piye ngaku wis lempong bang ini. Tak kok suket malah. Tak kok ngene tepan mlaku. Apa? Lek tebon oke, Mbak. Iki aku tebon. Wo. Iki aku ya iki aku ya lotre lho. Iki kowe arep apa mo? Masale kuwi tolong jono dhuwur. Sebenarnya stres mu tak ijo-ijo sih an. Hah? Ijo-ijo. Ngene iki iso ngarep ya ngarep aku ya. Nek tambelane yo. Ora nek tebelan. Ya ditupokne kuwi satu. Heh? Ditupokne. Tembelan piye ya?